Pengajian wonten Balai Kota, daerah khusus Ibu Kota Jakarta. Amargi Pak Anies Baswedan itu diserang isu HTI, khilafah, bahkan Salafi Wahabi. Maka saya diundang untuk menetralisir bahwa sebenarnya Gubernur Jakarta Pak Anies Baswedan itu insya Allah aswaja tulen kados kula panjenengan. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah. Bentuk negara kesatuan Republik Indonesia niku sudah tidak bisa diotak-atik lagi. Pancasila itu sebagai ideologi sudah harga mati. NKRI sudah harga mati. Maka orang-orang baru yang pengen mengganti Pancasila dengan bentuk model apapun niku nyuwun sewu, haram hukumnya bertempat tinggal di negara kesatuan Republik Indonesia. Maka beberapa hari terakhir kulo dibully gara-gara YouTubean saya dengan Mas Deddy Corbuzier ketika saya ditanya apa pendapat Gus Miftah tentang khilafah. Saya bilang saya tidak sepakat dengan sistem khilafah karena tidak ada satupun negara di dunia ini yang berhasil dengan konsep khilafah. Coba Anda sebutkan di mana? Nggak ada. Iran sing keras itu bentuk negaranya bukan khilafah tapi republik. Arab Saudi kerajaan. Turki juga bukan khilafah. Bahkan di Turki itu mohon maaf, tokoh-tokoh Hizbut Tahrir itu ditangkap sama Erdogan. Di Malaysia ketuanya Hizbut Tahrir itu ditangkap sama Erdogan. Sementara teng Indonesia niku tokoh-tokoh Hizbut Tahlil, niku nyuwun sewu, Hizbut Tahrir niku tasik pecicilan. Biayaan bahkan masuk-masuk di masjid-masjid BUMN. Mangan duwite negara tapi ngonek-ngonekke negara. Di Boyolali niku wonten guru mengharamkan hormat merah putih. Alasannya nopo? Ini tohut, ini kafir, nggak boleh. Apa ora rumangsa nguntal duwite negara kok ora gelem hormat karo negara? Makanya ketika saya ditanya sama Mas Dedi, Gus Miftah setuju? Saya nggak setuju. Kenapa? Walaupun Indonesia ini bukan negara dengan syariat Islam, tetapi sudah sangat islami. Jajal jenengan delok, pengajian di mana-mana diizinkan. Gak ada orang yang menolak pengajian. Saya diprotes. Itu buktinya banyak ustadz yang ditolak sama Ansor Banser nanti dulu. Kalau selama pengajiannya normal, Banser Ansor malah melu ngrewangi jogo. Kenapa selama ini Ansor Banser nolak? Mergo cangkemmu ora beres. Nggih napa mboten? Contoh kasus terakhir, sahabat-sahabat Ansor Banser dibully di Tegal. Kebetulan saya pengajian dengan ribuan masyarakat Tegal. Saya ketemu Bu Kapolres, kebetulan Kapolresnya cewek. Niki medeni to, polisi wedok niku medeni pokoknya. Lah polisi lanang niku lah jenengan duwe bojo polisi lanang nyenengke. Apa penjaluke jawabane mung siji, siap dan 86 laksanakan. Tapi lah sing wedok polisi lanang sipil modar kowe dadi wong lanang ta kan. Apa-apa minta izin. Arep turu mlebu kamar minta izin dan yo. Begitu mlebu kamar minta izin kelon. Nah kesuwen. Kula takon kali Bu Kapolres kali Pak Wali Kota. Pak Wali Kota, Bu Kapolres dijawab dengan jujur. Apa benar Ansor Banser membubarkan pengajiannya Ustadz Hanan Attaki? Kuwi ngapa meneh? Iki kurang ajar, para mangsane kiai ini kaya munyuk ngono nggih. Dipakani pisang men tambah cerewet cangkeme ngono. Masa ya aku ngaji karo nyambi nguntal jambu ini iki lak ya ora kepenak banget. Walah, sapa sing nggo baki ki mau korupane lucu ki. Saya tanya sama Pak Wali Kota, sama Bu Kapolres, apakah ada pembubaran? Tidak ada, Gus. Bagaimana Ansor Banser mau membubarkan? Sementara di lokasi pengajian tidak ada Ansor, tidak ada Banser. Kalau ada surat keberatan dari anak-anak Ansor, sahabat Ansor, iya, itu pun sudah ditegur sama Ketua Umum Ansor Gus Yakut. Tetapi kalau yang membubarkan Ansor Banser salah. Saya tanya sama Bu Kapolres, faktanya apa Bu Kapolres? Pihak hotel menanyakan kepada pihak penyelenggara surat izin. Karena acara tersebut bahasanya bukan pengajian tetapi seminar nasional bersama Ustadz Hanan Attaki. Lah, karena pihak penyelenggara tidak bisa menunjukkan surat, oh itu kan nggak perlu surat Gus, kowe dhisik kowe belajar izin dhisik. Kalau acara seminar nasional itu mintanya surat pemberitahuan, nyuwun sewu, surat izin itu sampai Mabes Polri karena nasional. Lah nanti Polres dikasih surat pemberitahuan. Ketika pihak hotel nanya ini kepada penyelenggara tidak ada. Makanya pihak hotel keberatan kalau acara itu dilaksanakan. Maka internal panitia memutuskan acara tersebut batal. Kemudian apa? Yang jadi kambing hitam sahabat Ansor, sahabat Banser. Kan bajingan. Loh salahnya di mana? Wong nggak ada orang di situ kok. Bahkan saya bilang sama Pak Wali Kota, Pak Wali Kota, sesuk Ustadz Hanan Attaki undangan neng Tegal, pengajian yang mengadakan wali kota, yang mengawal Ansor Banser tidak ada masalah. Maka saya bilang, mereka mau pengajian silahkan, dirungokke wae cah, konco-konco Ansor Banser melu ngaji rapopo. Tapi kalau sudah menyinggung bentuk negara, wajib mereka diturunkan dari panggungnya. Ngono wae. Lah wong saiki nyuwun sewu, wani ngutik-ngutik Pancasila. Orang ngerti simbah-simbah mbiyen ki gawe Pancasila tidak hanya dibarengi dengan tetesan keringat dan air mata, bahkan darah. Kowe iki lak pengajian ning kene ra bagian kloso jek mending, biyen ki darah. Kowe lak ora nganggo kloso lunggone lapangan paling mulih little body. Apa kuwi little body silite gatel kelebon wedi. Tapi ini bikin negara Pancasila itu perjuangan bro. Dan ini perjalanan panjang. Kok kira nggak ada sejarah kok ngawur. Kalau kemudian kita lihat sejarah kiai-kiai NU sebelum kemerdekaan 1936 di Makassar sudah membuat bentuk negara Darussalam, Nation State. Kemudian apa? Pancasila ketika kemudian dibuat oleh panitia disampaikan kepada Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa Mbah Hasyim Asy'ari? Pendiri Nahdlatul Ulama. Dibawa oleh putranya beliau namanya Kiai Haji Wahid Hasyim, dibawa ke Jombang, matur, "Abah, napa niki pun cocok kagem Indonesia?" Ditirakati, diriyadoi, disolati, dipuasani, diwiriti, didikiri, didongake karo Mbah Hasyim Asy'ari. Dan bukan main-main, Bu. Mbah Hasyim itu dipanggil Hadratus Syekh itu karena hafal dengan Kutubus Sittah. Jadi orang sekarang kok gampang banget ketemu orang manggil syekh. Nanti dulu. Orang dulu itu dipanggil syekh itu ada klasifikasi dan kualitas keilmuan. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalan dipanggil syekh karena apa? Ahli ilmu alat, ilmu nahwu. Kitab Jurumiyah pertama kali yang membawa ke pesantren itu adalah Mbah Ahmad Khalil Al-Bangkalani. Coba kayak seperti bahasa-bahasa koma zaidun di Jurumiyah itu yang membawa pertama kali adalah Mbah Ahmad Khalil. Kenapa disebut Al-Bangkalani? Karena orang Bangkalan. Syekh Soleh Darat As-Samarongi, kenapa dipanggil Syekh? Karena ahli tafsir. Kitab Pegon Arab menjadi Jawa itu pertama kali adalah Mbah Soleh Darat ngakali Belanda. Iki Quran apa Jawa? Belanda mumet ndase. Tulisane Arab tapi nyuwun sewu sak janjane Jawa. Maka dipanggil Syekh. Syekh Nawawi Al-Bantani, buyutnya Kiai Ma'ruf Amin, orang Banten Al-Bantani. Kenapa dipanggil Syekh? Ahli kitab kuning, ahli tasawuf. Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, ahli Quran. Orang sekarang nggak jelas ahli apa dipanggil Syekh. Contohnya Syekh Puji. Aku ahli apa kuwi? Apakah ahli kimcil? Makanya kalau di Jawa Timur itu ada kiai kok istrinya satu, itu belum dipanggil kiai. Gus, bojone mung siji. Kalau bojone loro, Syekh. Contohnya Syekh Puji. Kalau kiai itu istrinya 3 atau 4. Kalau istrinya 8, eyang. Contohnya Eyang Subur. Ngopo Eyang Subur untune entek? Heeh, kakean mentil. Ini orang-orang luar biasa, maka dipanggil Syekh. Al-Bangkalan, Al-Bantani, As-Samarongi, Al-Minangkabawi, bahkan di Termas itu ada Syekh Mahfud At-Turmusi, gurunya Mbah Hasim di Mekah. Mila kok sesuk ning kene ana wong kondang ngono ya jenenge nguter ya melu keangkat. Umpamane sing nggawe wedang ki sapa jenenge? Sinten? Hasan, Hasan Al-Nguteri. Ramasuk Pak Eko. Tapi yang kalau saya masih mending lah Gus Miftah Al-Kalasani. Enak. Yang enggak enak itu Habib Syekh gitu. Kalau Habib Syekh itu Habib Syekh bin Abdul Qadir Assegaf Asolole. Awang Solo toh. Asolole. Mudah-mudahan Habib Syekh panjang umur, amin. Kenapa Mbah Hasim dipanggil Hadratus Syekh? Di Indonesia itu cuman ada 2. Hadratus Syekh Hasim As'ari sama Hadratus Syekhah Fatimah binti Maimun. Cuman 2 orang ini tok. Kenapa mereka dipanggil Hadratus Syekh? Mbah Hasim itu hafal ratusan ribu hadis yang termaktub di dalam Kutubus Sittah, Bukhari, Muslim, Nasai, Abu Dawud, Tirmidzi, apal kabeh. Dan beliau merelakan Pancasila. Lah wong saiki iki lho, ngajine tafsirnya terjemah Quran kok neko-neko apal hadis mung 3, jenggote ya mung 3, kelasnya RCTI, rombongan celana tinggi Indonesia, cara wong Sukoharjo al kacong, aliran katok, congklang. Lah ibu-ibu niki cetha KMT, kelompok badok terus ngono ya. Maka pengajian nang giling wae cangkeme. Konangan kowe. Lungguh ngarep dhewe tungkake slonjorke. Kae ketok kae lor. Awakmu tau ngaji kitab taklim. Salah satu undang-undang teng kitab taklim niku babagan takdimul ilmi wa ahlihi niku lah. Hendaknya seorang murid tidak memanjangkan kakinya di hadapan gurunya. Niku undang-undang malah tungkake mok slonjorke yu. Jane ya ora apa-apa, apa orang rumangsani tungkakmu meletek-meletek. Mbah Hasim itu hafal dan dia merelakan dengan Pancasila sebagai ideologi negara. Kenapa hari ini orang-orang yang tidak punya kemampuan, ilmune pas-pasan, modele mung ngeyelan, isone mung bid'ah-bid'ahkan, ngafir-kafirkan, mensesat-sesatkan, sudah berani mengatakan Pancasila tidak cocok dengan Indonesia. Maka saya bilang ya Pak Bu, kamu boleh punya mobil baru, boleh punya rumah baru, boleh punya baju baru, boleh punya HP baru, boleh punya istri baru, nggak apa-apa. Tapi jangan pernah sekali-kali punya guru baru. Jangan ikut-ikutan ajaran-ajaran yang baru. Ajaran yang pasti benar, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah insya Allah. Lah kula hakul yakin. Kula hakul yakin. Soale kiai-kiai NU niku ilmune bersanad sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya meyakini itu. Kayak saya ditanya sama beberapa orang, beberapa wartawan, Gus Miftah itu ilmu dunia malamnya dari mana? Saya jawab, salah satu guru saya Gus Mi, Kiai Hamim Jazuli, makamnya di Kediri. Niku waliullah, makamnya di Tambak. Semua orang mengakui kewalian Gus Mi. Gus Mi itu punya guru siapa? Mbah Dalhar, makamnya di mana? Gunung Pring. Mbah Dalhar itu punya guru siapa? Nabi Khidir. Kok Gus Miftah tahu? Iya. Dulu Gus Mi itu tabarukan di tempatnya Mbah Dalhar, mondok di sana. Apa yang beliau lakukan? Salah satu tabarukan beliau adalah ngresiki sandale Mbah Dalhar. Begitu Mbah Dahar masuk kamar, sandalnya dibersihkan. Mbah Dahar masuk masjid, sandalnya dibalik. Sing dimaksud diwalik iki wone madhep ngulon dadi madhep ngetan, romok tumplake ngene. Kuwi wong pekok. Tabarukan malah numplak sandale kiai. Satu malam di kamarnya Mbah Dalhar itu ada sandal dua pasang, double. Gus Miek mikir, iki guruku kok sandale double, iki sandale sapa? Diresiki kabeh. Dinteni sampai jam 2 malam tamunya tidak keluar. Menjelang subuh tamunya keluar, Gus Miek tertidur, dikejar, cuman kelihatan punggungnya tok. Keesokan harinya Gus Miek tanya kepada Mbah Dalhar, "Nyuwun sewu Kiai, wau dalu kok wonten tamu sandale padha kali panjenengan niku sinten?" Napa jawabane Mbah Dalhar? "Tamuku mambengi Nabi Khidir alaihi salam." Jajal kiai-kiai NU niku sampai Nabi, Pak. Sampai Nabi Khidir. Dadi lak didelok saka ngisor, Miftah sangka Gus Miek, Gus Miek sangka Mbah Dalhar, Mbah Dalhar sangka Nabi Khidir. Kon dhuwur Nabi Khidir, Mbah Dalhar, Gus Miek, Miftah. Wow, gagah aku. Ngeyel grantol cangkemmu apa? Sekarang indikasinya begini saja Bapak Ibu. Niki mboten masalah umu-umuan, mboten masalah sombong-sombongan, kula sombong ya wis ora ana manfaate, kula umuk ya kabeh wong wis ngerti. Nyuwun sewu, lak kula niku ora didongake karo kiai-kiai sepuh, kiai-kiai ampuh. Apa kula niku kuat ngaji ngadepi lonte? Ora bakal kuat. Ning nyatane kula kuat. Kula teng Belanda takoni wartawan, sak janjane Gus Miftah pengajian kali lonte niku pengen apa mboten? Tak jawab, ya pengen aku. Lah terus pripun? Ya ngempet aku ngono. Padake Hasan ngacengan. Aku ya ngono ta jawab. Ora mungkin kok. Umpama Pak, mboten dikuati kali kiai-kiai sepuh ya ora kuat Pak. Tadi di balai kota saya bilang sama Pak Gubernur mohon izin, tadi pagi saya menemui pengusaha dunia malam di Jakarta. Kenapa Gus? Mereka mau saya ajak pengajian dan alhamdulillah tawaran saya diterima. Ada satu kafe besar itu punya mbak-mbak LC. LC itu lah cara ning Pantura jenenge PK, pemandu karaoke. PL, pemilih lagu lah. Niku pekerjaannya teng puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pokoknya mbak-mbak niku pekerjaannya mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain gitu. Pekerjaan mereka karaoke, katok rok dibuka, oke, gitu. Saya bilang sama ownernya, mau nggak saya ajak pengajian? Kapan Gus? Saya ada waktu 8 Agustus. Karena mereka minta tanggal 10, sementara saya tanggal 9 harus berangkat ke Aljazair. Kula khutbah Idul Adha teng Aljazair, Afrika mriku. Ya wong Afrika ki rupane kaya ngene iki lah ketok. Saya bilang tanggal 8 saya malam pengajian di Tanjung Priok, sore saya kosong. Mau nggak anak-anak dikumpulkan? Akhirnya tawa kita mbak-mbak LC niku Pak. Dan ternyata juragan ini ku kaget. Begitu anak-anaknya ditawari, ini ada tawaran dari Gus Miftah, pengajian sama kita di sini bagaimana? Hampir 80% pekerja dunia malam mengatakan, iya kami setuju. Coba. Lah wong kafe sing dianggap elek wis gelem ngaji kok. Kelakuane wong nguter diajak ngaji. Ayo mangkat ngaji, wis tau. Kelakuan to kuwi. Nganti awakmu diajak ngaji jawabane wis tau, hati-hati. Sesuk awakmu susah ndonga karo Gusti Allah. Ya Allah, kula njaluk seneng, malaikate bengok, wis tau. Mrongos kowe tak kandhane. Diajak ngaji jawabannya wis tahu. Maka nyuwun sewu, jangan pernah cari guru baru, model-model baru. Ini kan Indonesia itu penjajahan ideologinya luar biasa loh Pak. Biyen niku zamane NU Muhammadiyah paling mung kisruh babakan kunut, babakan tahlil, mung ngoten-ngoten niku tak, babakan wirid, babakan puji-pujian. Coba sakniki aliran-aliran yang baru, sawah, Salafi Wahabi. Bahkan di Jakarta sekarang ada Salaf Cing, Salafi Cingkrang. Salaf cing. Niki ngeri. Indonesia begitu banyak dijajah ideologi-ideologi nggak jelas. Banyak orang-orang baru bermunculan dengan kapasitas ilmu yang tidak mumpuni, ngerti-ngerti dipanggil ustadz. Maka muncullah Ustazah Neno Warisman. Maka muncullah Ustadz Gus Nur. Maka muncullah orang-orang yang tidak jelas. Akhirnya nopo, ajarannya yo ngawur, soalnya yo ora tau ngaji kuwi mau. Paling pol ngajine pesantren kilat. Nggih, lah pesantren kilat iku duwe santri jenenge Petir. Petir kuwi geluduk. Sifatnya geluduk ki mbrebegi kuping. Mila wong ora tau ngaji kok moro-moro mulang ngaji ya sifatnya kaya geluduk, mung ubak-ubuk, ubak-ubuk, ubak-ubuk. Gaweane mung nyalah-nyalahke tok. Akhirnya ngajine ngawur. Donga perang Badar dienggo pilpres. Ya Allah, menangkanlah calon kami, karena bila calon kami kalah, saya khawatir tidak ada yang menyembahmu, ya Allah. Ayo, saya kita takon, calonmu kalah, pertanyaanku, kowe nyembah sapa, Su? Ayo. Kan aku takon, kowe nyembah sapa? Lah, aku ora urusan siapapun yang jadi, aku nyembah Gusti Allah. Arepe ngopo? Tapi gara-gara dongane Neno Warisman kula mangkat ngaji teng Korea Selatan, ketemu pramugari ayu, kula ndonga. Ya Allah, jadikanlah pramugari ini istriku, ya Allah. Karena kalau dia tidak saya nikahi, saya khawatir tidak ada yang menikahinya, ya Allah. Karena nggak mungkin wajah secantik ini mau dengan Hasan, ya Allah. Aku yang ngono. Kayak ngapa mburi kae? Eh? Tikus. Ya maklum, silitmu mambu. Darani leng. Lanang wedi karo tikus, Kang, Kang. Lah, wong silitmu mambu kok. Ning lak kula teng omah niku kelase mung kaya tikus. Maksudnya napa, mlebu metu lenge mung siji. Sing rong balik ya ora ngerti utekmu, ora ngerti. Mila men ra diarani kaya tikus, kula karepe golek leng meneh ngono. Jadi nyuwun sewu, aja ngawur. Dan yang menjadi bidikan niku, nyuwun sewu, Pak. Pasti akhirnya adalah Nahdlatul Ulama. Saya sering ditanya begini. Niki ngaji kebangsaan mawon. Niki soalnya penting banget. Lamun halal bihalal gampang lah. Kulo ketemu jenengan, jenengan seneng, jenengan ketemu kulo seneng, wis halal bil halal, serampung ngoten niku mawon. Kulo ketemu jenengan insya Allah seneng, apa nih ndelok ibu-ibu, subhanallah, wis tuwa jilbabe pink, Masya Allah. Tuwa jilbabe pink. Jijik. Wong tuwa jilbabe pink. Lah, bocah cilik kimcil nggo pink lak pantes. Wahai adik berjilbab pink. Enak. Lah, wong tua simbok-simbok berjilbab, alah alah, jijik. Kayaknya sempake ya pink kuwi. Karena nyuwun sewu, konsep wahadal baladil amine awake dhewe niku jelas. Konsepnya NKRI, ideologine Pancasila itu harga mati. Sementara sekarang banyak orang-orang baru sing kemaki. Pancasila sudah tidak cocok dengan Indonesia, harus diganti dengan khilafah. Coba buktekno negara ngendi? Zaman Khalifah Utsman, Khalifah Ali lho dipateni. Saiki apa kira-kira apa lo ana sing luwih apik khalifah tinimbang Utsman tinimbang Ali? Utsman niku wong dermawan, wong pinter, Ali niku wong super cerdas. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, ana madinatul ilmi wa ali abwabuha. Aku adalah pintunya ilmu, aku adalah kotanya ilmu, dan Ali itu adalah pintunya. Mergo cerdase Sayyidina Ali. Dipateni kok zaman sakmono. Apa meneh saiki? Kula kandha, la ana sing dadi khalifah luweh apik tinimbang Utsman tinimbang Ali, aku gelem baiat dadi khilafah. Mustahil niku ana teng Indonesia. Wong saiki urung khilafah wis mangkat ning Jakarta niate jihad kok. Kowe ngapa jihad? Bela apa? Capres. Saiki urung khilafah mangkat ning Jakarta bela capres kok. Tangga kula niku wingi tanggal 17 Juni mangkat ning Jakarta, tak takoni. Kowe ngapa mangkat Jakarta? Dikongkon kalih ustad kula. Ngopo jihad? Bela sapa? Prabowo. Wong jihad kok bela Prabowo. Kuwi rong khilafah lho kuwi. Baru capres lho. Apa meneh khilafah? Saya bilang kalau jihad membela Allah mati masuk surga. Jihad membela Prabowo mati masuk Gerindra. Ya remuk ta kuwi. Lho, iki baru konteks capres demokrasi lho, wis diwangi paten-patenan. Coba demo tanggal 21, 22 Mei, Anda tahu yang mati berapa? 7 orang. Yang dituduh siapa? Polisi. Padahal jelas Kapolri memerintahkan anggota tidak boleh menggunakan peluru tajam, hanya gas air mata. Lah mbak-mbak ning kene, mas-mas banser sing cacah iki, ha, ora usah tembak gas air mata, bendina wis nangis. Ah uripe ngenes kok. Apa meneh Hasan, halah wis ireng ngenes pokoke niku. Ini nyuwun sewu. Kalau kemudian konsep khilafah, Pak, yang diusung itu ada nyuwun sewu. Wong saiki kok kon mufakat to. Kon mufakat. Partai sing ketoke mambu Islam kuwi lho. Apa-apa voting saiki. Padahal nyuwun sewu, munculnya seorang khalifah dalam konsep khilafah itu kan berdasarkan kemufakatan. Mereka lupa, Eropa itu satu bangsa disokong oleh banyak negara. Bangsanya namanya Eropa, ono negara Inggris, Italia, Belgia, Belanda, Spanyol, dan seterusnya. Beda dengan Indonesia, banyak bangsa disokong oleh satu negara. Bangsa Jawa, Bugis, Sunda, Banten, Ngapak. Mila bahasanya beda-beda. Lah ning Jawa Timur jenenge begenggek. Nah, ta? Awake dhewe jenenge PKS, PSK kok PKS. WTS, cara Yogya Londe, cara Tegal Telembok. Ngono kuwi. Beda-beda. Ini bangsa disokong dengan satu negara. Jadi kewaliane Eropa. Maka kemudian komplek. Neng Eropa ki sukune ora ono, Bro. Cuman beberapa. Coba Indonesia, ribuan suku bangsa. Ora usah luar Jawa, sak Jawa kuwi lho bahasane beda-beda. Madura wis nganggo bahasa Madura, Bali nyuwun sewu, Banyuwangi nganggo bahasa Osing. Surabaya bahasane rada kasar titik. Ha ta? Ngulon titik, Yogya Solo bahasane halus kaya kula. Kan aku lak misuh munggo contoh. Tur aku misuh mesti fasih, soalnya ngerti tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Ngulon titik, Tegal, Banyumasan, Cilacap, Purwokerto, Ngapak, ngulon meneh Sunda, ngulon meneh niki sak pulau lho, ngulon meneh Banten, sak piturute. Kalau kemudian ini belum lagi berbicara agama. Padahal nyuwun sewu dalam konsep khilafah jelas Islam itu dinomorsatukan, sementara orang non-Islam itu nyuwun sewu warga kelas 2. Dan ini bertentangan dengan Pancasila. Ketika kita berbicara Pancasila, semua warga negara Indonesia mempunyai kedudukan yang sama dalam undang-undang. Walaupun agamanya tidak Islam. Kalau kemudian ini diberlakukan, apa Anda tidak membayangkan Bali ucul dewe gawe negara dewe? Kenapa? Saya tidak setuju dengan khilafah. Kenapa? Karena negara kami adalah orang-orang Hindu Buddha. Papua, saya nggak mau. Khilafah menutup berukut, padahal kami menggunakan koteka. Kula niku ngaji teng pundi-pundi pakai adat daerah lokal. Karena Islam Nusantara menghargai kearifan lokal. Kula ngaji ning Lampung nganggo kopiah Lampung. Madura nganggo iket Madura, Betawi ngono. Lah ning Papua ora wani aku nganggo koteka. Mosok aku nganggo koteka, yo lah anakku cendek lah dawa, tungul ngene lah ya. Dan kita menghargai budaya kotekanya orang Papua, memang budayanya seperti itu kok. Nggih napa mboten? Menurut awake dhewe aurat, tapi itu budaya mereka kok. Apa meneh? Mosok kowe rono bengok-bengok karo wong Papua, tutupen manukmu, ngono kuwi ya ora dadi. Dadi nyuwun sewu, komplek persoalannya. Maka ketika melihat kondisi kemajemukan seperti ini, para pendiri bangsa tidak menggunakan kalimat dengan kewajiban menjalankan syariat bagi pemeluknya, nggak digunakan karena ini bisa menjadi konflik. Saiki apa to sing ora Islami Indonesia iki ngaji sanggon-nggon oleh. Kula wau dalu ngaji nang Gresik niku nyuwun sewu ning makam gede. Jajal sing ngaji mboten namung wong, demit, jin, iblis kabeh melu ngaji, wong ning kuburan kok. Begitu lampune mati, uka ngono. Oleh jajal. Kalau kemudian dilarang, nggak ada larangan. Mereka mengatakan ini negara kita menghinakan ulama. Banyak ulama yang dikriminalisasi. Kondisi, contohnya apa saya tanya? Itu demo di depan Istana Negara ditembaki. Kuwi ya goblok. Takono undang-undang. Demo kuwi ana peraturane, tidak boleh lebih dari jam 6. Setelah jam 6 boleh dibubarkan. Kowe demomu sampai jam 12 bengi, mengganggu ketertiban, ditembaki polisi ya lumrah, gas air mata. Ben kowe bubar, ben kowe mulih, kowe ganggu kok. Begitu ditangkap katanya kriminalisasi ulama. Kowe goblok meneh, ora iso mbedokke kriminalisasi ulama kalau ulama sing kriminal. Kalau ulama senajan to Habib berbuat kriminal, ngantemi bocah kaya Habib Bahar kae, ditangkap sama polisi, itu bukan kriminalisasi, tapi proses hukum terhadap ulama yang kriminal. Maka layak kemudian dipenjara. Tidak hanya Habib Bahar, semuanya termasuk saya. Kalau berbuat kriminal ditangkap karena melanggar undang-undang. Yang namanya kriminalisasi ulama itu ku nyuwun sewu pengajian ngundang kiai mulih ra diamplopi. Lah niku kriminalisasi. Iki panitia rungokno kupingmu, niku kriminalisasi. Kuwi iso dilaporke kantor polisi mergo melanggar undang-undang KUHP pasal 378 penipuan. Nek 378 ki ora mung ngundang kiai ra disangoni kok. Ning ngene ibu-ibu ki lak bodho akeh. Penipuan. Kalenge kongguan biskuit dibuka isine pekek. Iyalah lah. Jijiki. Niku kriminalisasi ulama ki ngoten niku. Jane disangoni kok Gus, tapi isine titik. Beda meneh pasale 335 perbuatan tidak menyenangkan. Jadi nyuwun sewu. Alasan apa lagi coba yang mau digunakan? Bahwa negara ini tidak islami. Sangat islami. Maka hebatnya Nahdlatul Ulama kemudian adalah bagaimana ajaran agama ini mampu mengakomodir kebudayaan-kebudayaan setempat. Maka kemudian muncul istilah Islam Nusantara. Iki malah dibentur-benturke. Untung wis njaluk ngapura. Mama Dedeh mengatakan apa? Enggak ada Islam Nusantara, adanya Islam rahmatan lil alamin. Justru Islam Nusantara itu pengejawantahan dari Islam rahmatan lil alamin. Di Mesir Islam dengan kebudayaan Mesir, di Arab Saudi Islam dengan kebudayaan Arab Saudi. Maka bahasa yang sering kita dengar apa? Jadilah orang Kristen tapi jangan jadi orang Italia. Jadilah orang Hindu tapi jangan jadi orang India. Jadilah orang Islam tapi jangan jadi orang Saudi Arabia. Niku nyuwun sewu, budaya niki beda-beda. Budayane wong Arab jangan diambil. Contoh, apa rumangsane sing nganggo jubah ki mesti wong Islam? Ora. Abu Jahal, Abu Lahab ya jubahan. Apa yang membedakan antara orang Islam dengan orang kafir? Kalau orang Islam tabassam, senyum wajahnya, sementara mereka merengut. Maka perbedaan orang Islam dengan non-Islam waktu itu bukan pada pakaian, tetapi pada akhlak dan budi pekertinya. Abu Jahal, Abu Lahab niku yang nganggo jubah. Maka ketika orang Arab diperintah oleh Allah, "Tutup auratmu," dalam Al-Quran diperintah untuk menutup aurat. Bagaimana cara orang Arab menutup aurat? Mereka menggunakan jubah. Begitu neng Nguter Sukoharjo, pertanyaan saya, apakah harus pakai jubah? Jawabane enggak. Wong menek wit kelopo, menek degan, nyuwun, menek wit kelopo golek degan kok nganggo jubah. Ya bluluke nambah loro. Apa meneh sing munggah Hasan, bluluke ireng banget. Enggak harus. Wong gaweane narik becak kok nganggo jubah, narik rem iso salah. Becakne kok reme teng pundi? Ning isor sadel. Nganggo jubah rem mandek-mandek, Bro. Ah, sing ditarik beda. Modar cacatmu. Gaweane ngeduk pasir ning kali kok nganggo jubah. Ya little body kuwi mau silite gatel kelebon wadi. Maka begitu masuk Indonesia, kita punya budaya sendiri. Budayane apa le? Eh, wong Sukoharjo, tutupen auratmu. "Nggih, Gusti." Aurate wong lanang niku secara fikih pundi? Baina surrati warrukbati, antara dengkul lan wudel. Maka kalau kemudian kita pengajian nganggo sarung tok, waton udele karo dengkule ketutup, kuwi sah. Ora percaya, Pak Lurah kon jajal. Sesuk Jumatan sarungan tok, ora usah nganggo baju, mangkat ning masjid. Jarene Gus Miftah sah, tapi kowe kaya wong pekok, tak kandhani. Karena Islam tidak hanya mengenal etika, tapi juga estetika, maka pakai baju. Ayo, begitu mlebu rene, bagaimana cara menutupnya? Tidak harus pakai jubah, boleh pakai sarung kaya mas-mas niki. Boleh pakai baju batik, boleh pakai jaket, boleh pakai baju koko. Baju koko itu baju Islam nih, kuwi baju Cina. Mila jenenge koko. Lah, baju Islam barangkali baju Habib. Kan ngono. Lah, baju Solo barangkali baju mas-mas. Hai, kopiah oleh. Niki budaya, blangkon oleh. Coba, kopiah sing mau nggo kuwi jenenge songkok nasional apa songkok Islam? Songkok nasional. Mila wong Kristen angsal mboten nganggo songkok. Boleh. Mila mergo niku budaya, kula duwe budaya dhewe napa? Blangkonan. Kula mbiyen ngaji blangkonan, bar gempa bumi nika dilokke, "Kiai kok blangkonan." Lah, urusane apa? Aku tuku blangkon ya duit-duitku dhewe. Sing tak wadahi ya ndas-ndasku dhewe. Niki blangkon kula ning Mekah malah kondange ra umum kok. Begitu kula mlebu imigrasi, takoni karo petugas imigrasi, "Mahada, iki apa?" Mumet ndasku. Blangkon bahasa Arabe apa? Akhirnya kula jawab, "Hada blangkon." Mana? Eh, malah takoni meneh, "Ma huwa blangkon?" Blangkon itu apa? Kula jawab, "Ina urroksi, wadai endas." Akhirnya blangkon kula dijaluk diombang ngambung, ya kecut tok, goblok aku. Aku ora tau ngambung kok. Ini budaya. Boleh pakai celana, boleh pakai jin, setan, demit, iblis. Itu ora apa-apa. Kademen nganggo jaket, ya nganggo jas, ya ora apa-apa. Ini kan budaya. Sing penting aurate ditutup. Aku mau nganggo jubah, Gus, mau nganggo kathok, nganggo karung goni, ya ora apa-apa. Bisa mlentung kabeh manukmu kena tumo. Nganggo baju hem kaya mas-mas kuwi ya ora apa-apa. Nganggo sing kaya kula nggo iki ya ora apa-apa. Sing tak nggo niki jenenge napa, Bu? Bu, rok matamu. Kaya ngene kok rok. Mosok kiai rokan ki nganggo. Kalau kamu mengatakan aku pakai rok, berarti kamu menyaksikan isinya kan? Aku ki yo lanang kok ngawur kaya ngene kok rok. Napa, Bu? Kula cangkemmu. Sing bener mase niku lho, niki jenenge kathok sarung. Sangka ngarep ketok kaya sarung, sangka mburi ketok kaya kathok. Tak buka ora apa-apa, matane aja delok. Ora apa-apa, kaya ora ketok. Ha, iki budaya kok. Iki piye to? Wong we ya perlu ditu ora pantes. Hasan nganggo kaya ngene. Manuke ireng ya ora pantes. Coba kita buktikan. Ayo wong wedok iki. Wong wedok nate belajar fikih napa mboten? Tak takon. Aurate wong wedok niku pundi mawon? Kabeh kecuali muka dan dua telapak tangan. Nyuwun sewu, nganggo cadar budayane wong Arab kuwi oleh. Tapi aku sering pesen karo kanca-kancaku jamaahku sing bercadar aja rumangsa luwih suci daripada yang tidak bercadar. Karena hukum cadar sendiri itu diperdebatkan. Ana sing ngomong sunnah, ana sing ngomong kuwi budayane wong Arab. Karena secara fikih rai itu bukan cadar. Kowe nggo cadar oleh, tapi aja rumangsa luwih suci tinimbang sing ora nganggo cadar. Kenapa orang Arab banyak yang bercadar? Karena geografisnya nuwun sewu lah panas-panas banget, lah adem-adem bingit. Maka wajahnya rusak. Padahal di sana belum ada teknologi kecantikan seperti di Sukoharjo. Jajal Sukoharjo wedake oke. Ibu-ibu makan pengajian ketok wedak FIFA nomor 4. Dadi nggo cadar oleh orang nggo cadar ya ora apa-apa. Ngono pemahamane. Saiki ora tau jilbaban, begitu nganggo jilbab nggawe komunitas hijabers community kuwi apa meneh? Kowe iki sing nganggo iki jenenge kudung ora hijab. Hijab kuwi atine aling-aling. Padha karo nyuwun sewu iki lanang wedok dipisah, tengah diwenehi satir lah. Satir kuwi jenenge hijab. Ora nganggo jilbab, begitu jilbab nganggo hijabers community. Sing mau aling-alingi apane? Padha kali kula mbiyen ngaji ning Ponorogo arep ngising ning toilet, ra kebagian toilet kula ngising ning kali supaya ra ketok tak wenehi aling-aling. Lah aling-aling sing nutupi kula ngising niki jenenge hijab. Ngono lho cara memahami. Coba kita buktikan supaya kanca-kanca iki yo ngerti. Apakah Islam Nusantara itu bertentangan dengan Islam rahmatalil alamin? Delok. Soalnya teng YouTube kula niku kula tingali sing komentare wong-wong niku nyuwun sewu, ini merusak Islam. Waduh. Mbok lak komentar iki kudune mikir dhisik. Ya akhirnya kewirangan kaya Tengku Zulkarnain to, mengkritik kafir diganti non muslim. Yang ada itu surat Al-Kafirun, bukan surat non muslimun. Apakah orang-orang NU itu tidak paham kafir itu dari bahasa kafaro yukafiru kufron? Kuwi ya lucu meneh. Cara ngajine bocah ibtidaiyah mawon diguyu. Coba belajar al-amsilatu tasrifiyah sing bener. Ora ana kafaro yukafiru kufron, wazane apa? La wazane fa'ala yaf'ulu fa'lan kudune kafaro yakfuru kufron fa huwa kafirun. La wazane fa'ala yufa'ilu taf'ilan kudune kafaro yukafiru takfiron. Kok kafaro yukafiru kufron? Ya lucu ora gelem ngaji kok. Ngaji mung tabayatu buyutuban. Akhire goblok mukana yakunu konangan. Akhire utekmu madayamu dumodot pisan. Yang terjadi kafaro yakfuru kamfret-kamfretan. Coba dilihat. Ben awakmu ki sing ora ngerti Islam Nusantara, minimal aja ngenyek Islam Nusantara. Coba kita lihat. Islam Nusantara. Contohnya nih. Perintah dalam Al-Qur'an, wal afina anin nas. Gitu. Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaid wal afina anin nas. Perintahnya Al-Qur'an apa? Saling memaafkan. Begitu masuk Indonesia digawe karo wong NU. Bagaimana cara mewadahi orang saling memaafkan? Maka dibuatlah acara sawalan dan halal bilhalal. Ini nyuwun sewu, sawalan halal bilhalal itu Islam Nusantara. Wadahe sing gawe wong NU tapi isine Al-Qur'an. Ayo wong Jawa, bagaimana cara maafkan? Sungkeman. Mila ana istilah wong wedok sungkeman karo wong lanang, sing cilik sungkeman karo sing tuwa. Pertanyaanku karo wong Sukoharjo, jenengan setahun sungkem karo bojone ping pira, Bu? Pisan. Bodho tok. Niku sungkeman apa salaman? Beda sungkeman karo salaman niku. Sungkeman ki nganggo cara lak salaman mung sak geleme. Bojomu lungguh, awakmu teko, "Pak, kosong-kosong ya, Pak." Nyoh. Niku jenenge salaman. Beda sungkeman niku sing lanang dilungguhke kaya kula ngoten iki, sing wedok lagu dodok itik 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 itik. Matur sing sae. Papah. Kawula ngaturaken sugeng riyadi, Papah. Mbok menawi kala gadah kalepatan sak klima saking ucapan salangkah saking tindak tanduk kawula, banyu sak cawuk, lemah sak caruk, godhong sak suwek, kayu sak coklek. Kula nyuwun agung isih samudra sangat sami, Papah. Wambung tangane wolak-walik. Muah muah muah. Niku jenenge sungkeman. Ngomong iku jenenge ikrar. Ikrar iku cara Al-Qur'ane napa? Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'u ada. Kabeh ki ana dalile le. Pintere wong NU dengan Islam Nusantaranya digawe istilah ikrar sawalan. Salaman niku ana dalile, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum qabla ayatafarraqa. Cara wong Jawa digawe istilah sungkeman, saling memaafkan, cara wong Jawa dengan sawalan, halal bil halal. Lho, niku lho Islam Nusantara. Sing wedok sungkem, sing lanang yo jawab. Kadang-kadang wong lanang ramutu. Sing wedok lak sungkem tenan, "Bapak, kawula ngaturaken sugeng riyadi, mbok menawi kala gadah kalepatan sak mas saking ucapan sak langkah sing tidak kawula, banyu sak cawuk, lemah sak caruk, godhong sak suwek, kayu sak coklek. Kawula nyuwun agungi samudra pangaksami, Bapak." Sing lanang jawabannya apa? Ya pada-pada ramutu. Wong lanang ya sumbut, dijawab sing kepenak. Oh, jawab begitu sing wedok ngomong ngono jawaban. "Bapak, kawula ngaturaken sugeng riyadi, mbok menawi kala gadah kalepatan sak mas saking ucapan salangkah saking tindak tanduk kawula, banyu sak cawuk, lemah sak godhong suwek, kayu sak coklek. Kula nyuwun agung samudra pangaksami, Bapak." Sing lanang jawab, "Oh, Bune," kanthi ucapan ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin fi kulli amin wa antum bi khair, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Wong tuwa akeh salahe, kowe sing nom akeh lupute, bocah cilik akeh sangune, jomblo akeh pertanyaane. Iya, ngono. Malah ya pada-pada. Sing jomblo ya santai wae. Kowe lah ketemu mbah-mbah bodoh takoni, "Piye le, kapan kowe rabi?" Jawaban, "Lah kapan si mbah mati?" Ngono. Kowe santai wae, dilokke dasar jomblo, jawaban, "Aku jomblo bukan karena aku tidak laku, tapi aku belum bisa merupakan kamu." Iya, ngono. Santai wae. Bila dilokke dibuli jomblo santai wae lu. Akan datang satu saat di mana aku akan ketemu orang yang tepat, yang dia datang untuk menetap tidak karena nafsu sesaat. Iya, ngono. Santai. Maka sejomblo-jomblonya kalian pasti akan berakhir. Orang mau amin ini berakhir weh. Di mana berakhirnya kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman insya Allah. Dasar cangtu cangkem turah. Wong ngombe garger-garger. Balang jambu kapok. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku bentuk Islam Nusantara. Perintahnya saling memaafkan, bentuknya salam-salaman, digawe wadah jenenge sawalan. Orang sekarang mulai protes meneh, sawalan rono zaman Kanjeng Nabi, halal bila rono zaman Kanjeng Nabi ki bid'ah. Lah apa-apa zaman Kanjeng Nabi rono mau arani bid'ah, lah ra padha karo Kanjeng Nabi jenenge bid'ah. Berarti ana banser umure 30 tahun rong rabi kuwi ya bid'ah. Soalnya Kanjeng Nabi umure 25 tahun wis rabi, kok kowe 30 tahun rong rabi berarti bid'ah tur mesake. Kuwi jenenge jones, jomblo ngenes. Lah wong apa-apa ora ana contone Kanjeng Nabi diarani bid'ah. Lha apa-apa mok contohke Kanjeng Nabi. Wong antum alamu bi umuri dunyakum. Bukan berarti kemudian tidak sama itu diarani bid'ah. Lah kowe kudu padha karo Kanjeng Nabi. Ya nyuwun sewu mrongos kowe. Kanjeng Nabi ngrabi Siti Khadijah mas kawine apa le? 20 ekor unta. Ayo, kowe pengen padha karo Kanjeng Nabi? Kapan rabimu? Ayo, sak unta niku regane pira? 50 juta. Jajal. Sekitar 20 juta satu unta. Kalau 20 unta, berarti Kanjeng Nabi mas kawine karo rabi karo Siti Khadijah pinten? 400 juta. Kowe rabi sangka ngendi? Wong kuwi hadroane amplope ra jelas. Aku mbiyen kaya Kanjeng Nabi ngrabi bojoku 20 ekor. Tengu. Lah carane kudu padha karo Kanjeng Nabi ya ngaplo kowe jomblo terus kowe. Ngawiti jomblo ngirim rayuan kelawan muji marang sang mantan. Kang gawe semangat ugi kemenangan rina wengine tansah kelingan, rina wengine tansah kelingan. Duh para jomblo priya wanita aja mung main Pokemon blokong, mbok yo FB-nan WA-nan kanca, menawa mantanmu balik nang sira, menawa mantanmu balik nang sira. Akeh usaha jomblo rungokno nggo nglalekake blokir FB-ne karo liyane, nanging nyatane sik kelingan wae. Akhire akun palsu digawe, akhire akun palsu digawe. Duh para dulur aja nglalekake wajibe nulung sing jomblo kae, aja dibuli aja diece, mengko frustasi baikon diombe, mengko frustasi baikon diombe. Mantane nikah modar ngamuk akhire nekat marani nang resepsine, agawe kisruh wedi tamune, dicekel banser benjut sirahe. Kuwi rungokno kuwi jomblo-jomblo kuwi malah nangis ning kamar karo nyanyi uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan, randuwe bojo iso sabunan. Kere kere urip kok ngrantes menlele. Santai wae. Kalau kamu yakin akan ada pelangi setelah hujan, maka kamu harus yakin akan ada kebahagiaan setelah perjuangan. Iya. No, bro, santai wae. Ingat, jomblo itu adalah kawin yang tertunda. Cinta ditolak, sarkem masih buka. Masuk matamu, masuk. Malih, contohnya Islam Nusantara, men paham, diancake didik. Ya insya Allah nganti jam 5 subuh lah. Amin cangkemmu. Perintah dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Cara wong NU mengejawantahkan ayat niki napa? Muncullah istilah solawatan, muncul istilah maulidan, berjanjenan, tibaan. Niku sing dimaksud Islam Nusantara. Saiki malah ana sing kandha solawat oleh, solawatan ra oleh, yasin oleh, yasinan ra oleh, tahlil oleh, tahlilan ra oleh. Kuwi goblok men. Apa bedane solawat karo solawatan? Solawat niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge solawatan. Tahlil niku durung diwaca, lah wis diwaca jenenge tahlilan. Kan ngono mung gara-gara aneh ra oleh, kathok oleh, kathokan ra oleh, sempak oleh, sempakan ra oleh. Oh no. Kotang oleh, kotangan ra oleh. Ya gondal gandul. Wis tuwa jilbabe pink gondal gandul. Ora bener. Ngono lho, pangan kuwi rung dipangan. Lah wis dipangan jenenge panganan ya. Mangga Pak dibadhok ora. Lah rung diwaca kan jenenge albar janji, Bro. Lah wis diwaca jenenge berjanjenan. Lah rung diwaca, ya wis biarke mawon. Lah wis diwaca Antirillahumma qabrahul karim bi'arfin sadim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Kuwi jenenge berjanjenan. Lah kula wong muter Gus, macane ora fase-fase banget ya ora apa-apa. Kudune macane kaya Gus Miftah wau. Antirillahumma qabrahul karim, sing maca wong muter. Ngetrillahumma qabrahul karim ya ora apa-apa. Bi'arfin sadiyim min sholati wa taslim. Awang Jawa. Kudune macane abtadiul imla bismi dzatil aliyah Allah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula ya Allah. Sing maca wong muter ngabtadingul ngimlang mismitatil ngaliyah Allah. Cangkem Jawa ya ora apa-apa. Apa meneh mung berjanji wong maca surat-surat Quran mon kadang-kadang nganggo lafal Jawa. Kaya kula traweh ning Purwokerto, imame kurang ajar bar Fatihah sing diwaca Wadduha. Ternyata saya ditipu. Sing diwaca mung rong ayat tok. Bismillahirrahmanirrahim wadduha wal laili idza sajja. Allahu akbar. Cocok aku. Kudune macane alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sing maca Hasan. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ngono ku ya. Perintahnya kon maca selawat, bentuke selawatan. Yo selawatan bareng-bareng yo. Lalu menika. Ayo njaluk ragu napa? Korban janji. Mundur alon-alon. Ah iso ora mundur alon-alon. Ku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa. Nek ora dong kowe utek desa. Kimcil kepolen ora dong. Kelingan mantan. Cinta tak terpisahkan Cak Dikin. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagede kentongan. Sing tak jaluk ora mung pacaran. Ayo lali aku. Sing tak jaluk ora mung pacaran, tapi ayo rabi sing tenanan ngono. Pacar pacar tok. Lagu apa? Lagu jomblo bisa. Kuwi lak jomblo lagune Jambu Alas. Jambu alas ning tengah sawah, wohe limo sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah sing isih jomblo ndang entuk bojo. Cangkeme jomblo, amin. Ana rondo? Rondo kelayung-layung. Ana tangis kelayung-layung, tangise rondo atine bingung. Nangis saben bengi turu dhewe, ra ana sing ngancani. Ditumpaki arang-arang rondo. Ayo ndel lagu apa? Aku kabeh iso. Ada kiai viral dilawan. Ayo lagu apa kowe? Apa? Banyu Langit. Ana origine ra? Ora ana. Kowe nabuhi korban janji sapa ora? Ki lho. Kowe lagune Hasan ki lho. Kowe lunga pas aku ngajeng-ngajeng. Kae lho iso ora? Tapi digawe selawat. Digawe selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa fiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha ho aho. Bisa ora? Cendol dawet matamu, cendol dawet. Cendol dawet. Isa nabira, kuwi isa nabira. Versi Adro isa ora? Ayo, lampune pateni, lampune uripke yo, apik iki. Ngomong ayo, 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 ayo. Ayo, sallu ala Nabi Muhammad. Ayo lampune pateni. Lara iso tukang lampune tak pateni. Yo, diangkat flase. Untuk Sukoharjo tercinta. Iya, lampune pateni. Iso ora mateni lampu, apa tak pateni dhewe kowe. Iki pateni iki. Yo, pateni kabeh. Iki. Banting wae iki, banting. Lombok. Ayo, tukang syutingnya dijikok sing apik le. Diangkat sedaya. Kono ki ngendi kono? Gitu. Lampune ngidul riyen nggih. Yuk bareng kali Gus Miftah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa fiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Sing banter. Allahumma sholli ala sayyidina Wa fiyatil abdan wa nuril absari diyaiha. Kowe lunga nalikane adan kae, malah mapan turu sakarepmu dhewe. Nuruti hawa nafsumu, engkau lupakan Tuhanmu, mengejar dunia lupa akhiratmu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa fiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Tanpa sebab kowe lunga ninggal salat, kamangka salat tanda syukur nikmat. Elingo urip ora suwe, ibarat kaya mampir ngombe, dunia sementara akhirat selawase. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa fiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Sallu ala Nabi Muhammad. Satu lagi lagunya orang NU sing buanter, diangkat sing dhuwur. Sholli wa sallim iman ala Ahmad. Sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sing banter. Sholli wa sallim. Wal ali wal ashab. Musik sekali lagi. Sholli wa sallim daiman Allah Allah sholli wa sallim daiman Ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Allah sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi. Sudah, cukup. Alhamdulillah. Wis kesel. Nah mbahmu ngelak. Wis lampune uripke. Mati dhisik baru ngombe malah murup. Ndi Hasan? San. Kowe aja ning petengan, kowe iki ning padangan ora ketok. Coba. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, kula pengen ada kebanggaan dari orang-orang ahlus sunnah ini terhadap NU-nya. Sing bangga, saya ingin ngene wae Pak, terang-terangan. Dulur-dulure awake dhewe sing duwe organisasi anyar kuwi. Kuwi bangga kok. Jamaah mung 5 kuwi lho tulisi MTA. Wani gawe tulisan plakat 100 meter lagi MTA. Awake dhewe iki sing duwe wong atusan bahkan wong ewon kadang-kadang ora bangga dadi wong NU. Ora wani ngetokke NU nih. Lah kula terang-terangan ketika saya ditanya sama wartawan, "Gus, kenapa dakwah Anda itu menyenangkan?" Lah dakwah kula niku medeni, Mas Deddy Corbuzier niku ora mungkin mlebu Islam kali kula. Lah mbok tenan, wong takono wong ngene iki. Sesuk ajeng kula gawa teng pondok pas ulang tahun pondok bulan Oktober malam Ahad Pahing. Sesuk niku lucu meneh. Kula wawan mau sadurunge ngaji temoni kalih artis-artis sing sakniki ngaji. Gus, besok tanggal 24 Agustus kita mau ke pondoknya Gus Miftah. Dadi pondok kula niku ben ngaji ndelalah ana artise. Lah ora ana kepepete Hasan tak undang. Ora tak dadeke artis nggih tumbal pokoke. Hasan ndi wonge? Jenenge Hasan Irma. Irenge Masya Allah. Coba betapa kemudian Islam ini menyenangkan. Gara-gara saya ditanya sama wartawan, "Gus, kok Islamnya Gus Miftah itu menyenangkan kenapa?" Saya jawab, karena memang inilah inti dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Islam yang menyenangkan, bukan Islam yang menakutkan. Lah piye ora? Kula niku bulan poso, niki curhate Mas Dedi kali Ustadz Yusuf Mansur. Bar kula sowanke teng Kiai Ma'ruf Amin. Begitu jam 1 sadat, jam 3 kula ajak terbang teng Jakarta dari Jogja langsung Soekarno Hatta. Mangkat. Kaya lucu, kaget kok sing dicekeli cangkeme. Kaget ki ning jantung, ora ning cangkem. Kaget aku. Wah. Jijiki. Sing lucu wong nggen kula Pak Kiai. Oh Pak niki tahlilan kula sing mimpin bare kula pengen Abdul Dzikri pelamono. Kabeh padha la ilaha illallah, wonge kaget. Rampung tahlilan suguhane rawon. Biasanya padahal mung piringan iki rawon. Sing arep dhewe iki wong tuwa ngodak-ngaduk rawon ra rampung-rampung. Padahal kula mburi dhewe tak bengoki. Pak gantian antri sekedap Gus kula dereng rampung diaduk meneh. Aku tak bengoki, "Mbah gantian." Sing ngantri kata, ya salahmu kok Gus. Lah ngopo kok suwe banget? Salahin jenengan. Maca tahlil tidak bengok kula kaget, untuk kula copot nyemplung rawon. Langsung ra sida mangan rawon aku. Rawon rasa untu. Jijik. Jadi niki curhat kali Ustadz Yusuf Mansur. Begitu teng Jakarta ketemu Kiai Ma'ruf Amin, takoni karo Ustadz Yusuf Mansur, Mas Dedi, kan yang ngajak masuk Islam kamu itu banyak toh. Kenapa kok kamu milihnya Gus Miftah? Kamu kan kenal orang-orang top dari dulu, banyak ustadz dan lain sebagainya. Kenapa kok kemudian akhirnya memutuskan masuk Islam dengan Gus Miftah? Dia jawab, yang pertama, Ustadz, apakah hati saya tidak terenyuh gara-gara bulan Ramadan saya syuting sama Gus Miftah? Saya dibawakan makanan, padahal Gus Miftah dalam keadaan berpuasa. Jadi ngerti ajeng syuting, Dedi niku mboten poso, waktu itu dia masih Katolik. Kula mampir rumah makan, kula tumbaske panganan. Pikir saya, wong poso kuwi kudu menghormati sing ora poso. Wong agamane Katolik mosok tak peksa kon poso. Kula gawake panganan, begitu kula nggawa pangan bocah niku kaget. Kok kamu begitu amat Islamnya? Kenapa emangnya, Bro? Di lain pihak saya melihat orang begitu kerasnya mengejarkan agama Islam. Bahkan di Tasikmalaya banyak orang yang bengok-bengok, Allahu Akbar, tutup rumah makan. Makanya jadi takon kali kula, apa benar sih fungsi takbir itu untuk menutup rumah makan? Loh, niku lah cah pinter, Pak. Nganti pintere Dedi niku nyuwun sewu rambut ra iso tukul teng ndase tak kandhani. Soalnya niku bocah pinter banget. Waktu itu akhirnya kok ini Gus Miftah beda. Saya bilang, saya itu puasa tidak minta untuk dihormati. Kenapa? Karena puasa saya itu untuk Allah. Maka Allah mengatakan as-saumu li wa ana ajza'u bih. Puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Lah aku poso njaluk dihormati karo wong. Aku mau oleh penghormatan tok saka wong, tapi ora oleh apa-apa saka Gusti Allah. Eman-eman nggonku poso. Lah kula niku niat poso kagem Gusti Allah. Ning ngarep kula ana wong mangan, ana wong nguntal, ana wong badhok, kula ora urusan. Mila kula kasaniki tetep poso Dawud, sedina poso sedina mboten. Ana tangga kula resepsi mangan, kula wayahe poso tetep poso. Jadi kula telateni kula poso Dawud, termasuk bulan Ramadan wingi kula nggih Dawud ngopo. Maka saya bilang sama dia, kamu tahu nggak bro, hikmah orang berpuasa itu apa? Supaya bisa merasakan penderitaan orang miskin. Orang miskin tidak setiap hari bisa makan. Kalau kita hari ini gara-gara puasa minta rumah makan itu ditutup, berarti kita kalah dan nggak punya malu sama orang miskin. Orang miskin itu setiap hari lewat depan restoran dan dia tidak tersinggung. Masa kita sekali puasa lewat restoran buka disuruh tutup? Maka saya bilang, bulan puasa itu sing kudu ditutup warunge apa cangkeme? Cangkeme. Cocote kayak mau. Malah mau cetake. Saya kemudian bilang, ketika seminggu sebelum dia masuk Islam, ini Pak, inti ajaran tasamuhe wong NU kita mriki. Kita kan mengenal istilah tasamuh, tawazun, tawasud. Satu minggu sebelum dia masuk Islam, telepon kula. Bro, saya mantap masuk Islam. Jam 2 malam, seminggu sakderenge dina Jumat itu. Memang pernah tak guyoni, saya bilang sama dia, Islam. Lah kenapa Gus? Soalnya di Indonesia sekarang ngetren, nggak payung artis, ngustad. Kalau kamu sudah jadi orang Islam, kowe esuk ra payu lah iso ngustad. Ngustad dadi ngorbuser aku ngono ta. Tak guyoni pernah. Begitu dia bilang pengen masuk Islam, gimana Gus? Jangan, nggak usah. Dia tanya, lu yang lain ngajak saya masuk Islam, saya mau masuk Islam sama kamu kok malah nggak usah. Jangan. Jadi orang Islam itu berat Ferguson, berat. Cukup aku saja, aku yang ngono tok. Karena saya nggak mau dia masuk Islam itu main-main. Harus bener-bener paham. Maka dikritik sama Pablo Benua sama siapa jenis Ray Utami, kasus ikan asin kayak. Bosok to. Wong barangi bojone kayak iwak asin. Ya maklum bojone diarani iwak asin wong cangkemmu kaya kucing kok. Ngono lah aku jawabnya to. Malah ngomong kritik Deddy Corbuzier, mau masuk Islam harus direncanakan, dasar pansos, dasar untuk popularitas dan lain sebagainya. Sing bener ki ya kaya Deddy, mlebu Islam belajaran dhisik. Men begitu masuk Islam dia yakin dengan kebenaran Islam. Ngono kok. Cangkeme sapa kae? Kaget. Tak pikir kucing. Ya maklum bayine bengok-bengok wong ibune gawe ya karo bengok-bengok. Akhirnya tenan gue pengen mlebu Islam, yakin. Kamu enggak karena apa-apa? Enggak. Sukarela? Iya. Bukan karena saya? Iya. Terus dia tanya sama saya begini, kalau memang saya harus masuk Islam, caranya gimana Gus? Inilah jawaban yang kemudian menjadi viral hari ini. Bro, wajah Islammu itu besok seperti apa? Tergantung pintu masuknya. Kalau pintu masuknya marah, maka Islammu akan penuh kemarahan. Kalau pintu masuknya keras, maka Islammu akan penuh kekerasan. Kalau pintu masuknya lebay, maka Islammu akan penuh kelebayan. Emangnya ono Gus? Ono. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Dancuk. Lah kula takoni, Gus, kok Kiai NU juarang sing ning TV iki ngopo to? Soale ora pantes Kiai NU ngajine hikam diatur kon pecicilan. Ngomongane kiai niki jenenge sapa? Pak Kiai sapa kene? Ora mungkin Hasan kok kiai. Hasan rupane kaya kotak infak kok kiai. Pak sinten? Ngomongane Pak Kiai Andika. Acara selanjutnya tausiah oleh Kiai Andika Al-Nguteri. Ya, Pak Andika teko. Jamaah. Tak giyebuk ndase tenan kok. Endi wong ya grantole kene. Wis wonge lemu kaya wong meteng malah pecicilan. Wong munggah panggung karo Andika ngene iki. Apa? Nah. Tak tawa malah. Kok Gus fasih banget praktek ya, aku duwe jamaah banci 400 kok. Kula niku lonte tak openi, banci tak openi. Ini sing paling tobat kula ngopeni banci, wangel romom. Bulan Ramadan wingi Gus, kula pengen tobat, alhamdulillah. Carane piye? Kula ajeng jilbaban. Ya Allah. Lanang jilbaban. Jijik. Ayo udah sholat. Segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Bedanya apa Gus? Kalau di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Oh begitu. Lah wong wedok mati jenenge apa? Almarhumah. Wong lanang mati almarhum. Lah kowe banci mati aluminium. Ngono ki tak openi lho. Aku ki kurang apa to? Banci tak openi kok. Ya Allah. Kalau sholat Gus Miftah jangan jadi imam bagi kami. Kenapa? Aku nggak khusyuk lihat bokongnya Gus. Ya Allah. Iso diperawani modar ki aku ngono. Gek banci ki jenenge kabeh singkatan-singkatan, rono jeneng asli. Jenengmu sapa? Susu ki Gus. Apa ketoke susu bono kaos kaki ngono. Kowe sapa? Sucipto. Apa kuwi? Susune lancip diganjel boto ngono. Lah Hasan kemo Sukarlan. Asu nglekar ning dalan. Loh. Saya bilang, kalau pintu masuknya lebay, Islammu lebay. Terus, tapi kalau pintu masukmu ramah, maka Islammu akan penuh keramahan, Islammu akan menyenangkan, tidak menakutkan. Maka kemudian dia bilang, kalau memang harus seperti itu, jalan saya adalah this is you. Kenapa? Karena setiap kali saya menerangkan pertanyaan dia, Bu, itu saya gunakan bahasa-bahasa yang kemudian ditangkap oleh otak dia secara rasional. Satu saat dia tanya begini, Gus, menurut Gus Miftah iman itu apa? Kalau Anda bisa menjawab, saya mau paham tentang Islam. Saya buka ke kitab Jawahirul Kalamiyah. Kitab sederhana lah, kitab Cahaya Ibtidaiyah. Di situ dia bertanya soal iman, saya jawab, mahwal iman ijmalan. Iman secara global itu apa sih? Kalau jawab teng mriku. Huwa an na'taqida annallaha subhanahu wa ta'ala mausufun bi jami'i sifatil kamali wa munazzahun bi jami'i sifatin nuqsani. Saya jawab, bro, iman itu meyakini bahwa Allah itu disifati dengan segala sifat kesempurnaan dan dibersihkan dari semua sifat kekurangan. Allah itu sempurna, Islam itu sempurna. Meyakini itu adalah iman. Dia tanya, Pak, wong bocah pinter kok. Berarti Allah sempurna? Iya. Islam sempurna? Iya. Kalau memang Islam itu sempurna, kenapa hari ini ada orang mengatakan ormas pembela Islam? Mumet ndasku. Oh ya aku. Dia tanya sama saya, Gus Miftah setuju gak? Aku rasa setuju aku. Kenapa? Karena Allah itu sempurna, tidak perlu dibela. Kalau mereka membela Allah, membela Islam, berarti seolah-olah mereka lebih sempurna daripada Islam. Rungokno kupingmu. Ayo. Saiki ngene, ana tersangka dicekel polisi, golek pengacara. Tugasnya pengacara napa? Mbela tersangka. Kenapa golek pengacara? Soalnya pengacara lebih ampuh daripada tersangkane. Kalau kita membela Islam, berarti seolah-olah kita lebih hebat daripada Islam. Lah kowe iki sapa? Gawe presidene ra iso mbela Islam. Jijiki. Akhirnya Islame ngawur, wukufe ning Monas, tawafe Gelora Bung Karno, lempar jumrohe Bawaslu, atau tahalul ngetok rambutnya Mabes Polri. Gawayane lak ngene. Mana Jokowi? Bunuh! Cekel polisi. Oh, tiara cocotmu kowe. Jijiki. Niki lho, makanya udah ngawur. Begitu dia mendengar penjelasan ini, this is so amazing for me. Otakmu ra nyandak, ini kira nyandak. Akhirnya kemudian apa? Dia mantap. Maka ketika saya ditanya, Islam itu jane apa toh Gus? Kok iso nyenengke banget? Karena guru-guru saya, guru-guru kita itu menyenangkan, Pak. Menyelesaikan masalah cukup dengan guyon. Kan dia nih telepon begitu masuk Islam, telepon karo pas pampres. Gus, Mas Deddy Corbuzier dikasih tahu mau diajak sholat maghrib berjamaah sama Kiai Ma'ruf Amin. Tak sampaikan, bro, diajak sholat piye? Waduh, langsung botaknya kemring kok perempu. Lah wong jam 1 mlebu Islam maghrib diajak sholat maghrib kan mumet ndase. Wis tenang, bro, tak ajarke ning ngarepmu. Saya akhirnya praktek sholat di depannya Deddy Corbuzier 3 menit tok. Pokoknya apapun yang dilakukan Kiai Ma'ruf sebagai imam kowe mau eloni. Pak Kiai ngadeg kowe ngadeg, Pak Kiai rukuk kowe rukuk, Kiai sujud kowe sujud. Yoh, iso gampang. Oh. Gayane cangkemmu aku. Begitu ajeng salat kula kelingan ceritane Gus Dur ngislamke wong Cina. Persis padha ki wau. Cinane takon, apa yang harus saya lakukan? Salat. Caranya gimana? Mengikuti imam. Kamu berdiri di belakang imam. Apapun yang imam lakukan, kamu ikuti. Tenan, Cinane melu. Imame ngadeg, Cinane ngadeg. Imame rukuk, Cinane rukuk. Imame sujud, Cinane sujud. Delalah pas sujud imame niku ana masalah, sikile lara ra iso ditekuk. Akhirnya mancal ndase moro Cina mburine dhiyer. Cinane lak mikir, oh wong salat kuwi pancal-pancalan. Akhirnya mancal ndase mburine iya. Sing dipancal karo Cina nih mikir, oh dasar Cina. Begitu rakaat kedua sing dipancal mikir, oh jarene wong Cina kuwi ora sunat, dirogoh sarunge. Cinane mikir, oh wong salat kuwi rogo-rogoan. Akhirnya ngerogoh sarunge imame iya. Aku batin ngerogoh sarunge Kiai Ma'ruf modiari aku. Ning delalah kula bangga dadi wong NU. Pak Kiai Ma'ruf niku senajan to pun sepuh, pergerakan salatnya luar biasa sempurna. Malah kula guyoni bar salat, saya diajak makan malam sama Mas Dedi sama Pak Kiai Ma'ruf. "Bah, ada isu loh." "Apa li?" "Katanya kalau besok Pak Kiai meninggal akan diganti sama Ahok." Oh, jawabannya Kiai NU lho ampuh tenan. "Yo lak sing mati aku, lak sing mati Pak Jokowi, kan aku presiden." Masa NU dilawan aku ngono. Mila cangkeme si Nur ki ngomong wis tua bangkem meh modar, griyantol cangkemmu Nur Nur. Sengit aku. Ana wong rukun Pak Jokowi ketemu Prabowo malah cangkeme Nur cerewet ngelokke Pak Prabowo pengkhianat. Cangkemmu ki sapa to Nur Nur? Lah ya kurang ajar to. Wong Pak Prabowo gelem ketemu karo Pak Jokowi malah tim suksesnya cerewet mengatakan Pak Jokowi pengkhianat, Pak Prabowo pengkhianat. Padahal saya ngaji supaya Pak Jokowi ketemu Prabowo sejak bulan poso. Oh, lah nyenengke to Prabowo ketemu karo Jokowi cipika-cipiki. Muah, muah. "Ayo Jok, tegane diombe." Oke. Jokowi ngomong, "Piye Mas Wowo kabare?" "Apik Jok." "Saya ucapkan selamat ya Jok, kowe dadi presiden meneh, selamat bekerja." "Matur nuwun Mas Wowo, awakmu ora usah susah wo, kowe ra kalah, mung juara 2." Wong enak ta kowe. Mila kula wingi mbeleh sapi meneh siji. Mbiyen jaman diumumke kuwi kon Pak Jokowi menang kula mbeleh sapi 2. Kula wingi mbeleh siji meneh bar Pak Jokowi ketemu karo Pak Prabowo. Karep kula napa? Kula mbeleh 3, 2 karo 1 3. Soale sila ketika Pancasila Persatuan Indonesia. Kuncine ning kene lho. Wali Songo kuwi sekti. Wali Songo kuwi ampuh, Wali Songo kuwi hebat. Bangun masjid Demak bareng-bareng. Sunan Kudus teko, Sunan Gunung Jati moro, Sunan Bonang teko. Aku tak ngomong, umpama sing bangun masjid Demak kae Kanjeng Sunan Kalijaga dhewe iso apa ora? Turah iso. Tapi nyatane begitu duwe hajat gede bangun masjid Demak, wali ki kabeh ngumpul dadi siji. Itu menunjukkan apa? Bahwa persatuan kuwi penting. Lah iki Pak Jokowi bersatu dengan Pak Prabowo ketemu di gerbong kereta api. Niatnya apa? Sama-sama membangun gerbong negara kesatuan Republik Indonesia. Kok cangkeme cerewet? Oh ala ana wong ngakur kok malah cerewet, dasar tuman. Aku yo ngono kok. Jijiki. Andika nang ndi malah minggat nang ndi mau? Oh mudo. Ya maklum wong lemu ta. Lungguh lak gringgingan sikile. Insyaallah sak awak kok weteng kabeh to. Hasan ndi wae. Muga-muga Hasan panjang umur. Amin. Wong sak donya mati Hasan urip dhewe. Maka sama-sama kita jaga negara ini. Ayo, jangan sampai ada orang-orang yang mengatakan Pancasila tidak cocok diganti dengan khilafah. Saya mau tanya, kalau ada orang teriak-teriak pengen mengganti Pancasila dengan khilafah, diam atau lawan? Diam atau lawan? NKRI harga mati. Ora seneng karo Indonesia, minggat saka Indonesia. Arepe ngopo kowe? Oh, kula lak bab ngoten niku kula galak padake. Kula niku wong paling lucu, tapi lak ngurusi negara kula paling galak. Lak karo lonte kula paling sayang. Kamu nggak kuat rasa melu-melu. Lah aku kuat, kula mulai ngaji mbake adus nganggo anduk tok, monggo Gus mampir. Ya Allah. Andilau antara dilema dan galau. Arep mampir nggo diperkosa. Gue diperkosa tuman. Akhirnya aku langsung melayu nyedak. Jiji iya ora mungkin kok. Mbak-mbak PSK niku lak hormat banget kali kula mergo kula njaga tenan. Jadi saya tidak mau anak-anak itu punya nomor HP saya. Nggak boleh. Lak sampai konangan saya blokir, bila perlu saya ganti nomor. Mila nyuwun sewu, gak pernah ada masalah sudah 15 tahun. Mula kula wingi wedi, kula ning Jakarta bojo kula diparani lonte 5. Waduh, iki njaluk pertanggungjawaban apa ngono to? Ternyata mereka bengok-bengok kali bojo kula, bilang sama Abah, sudah 2 bulan kami tidak dikunjungi. Kapan pengajian bersama kami lagi jajal? Lonte kangen ngaji tak kandhani. Bakul kroto iki lho. Seneng ngaji. Lho kan ya lonte iki bakul kroto to. Apa iki kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Hasan. Maka wallah, melalui Ahlu Sunnah wal Jamaah kita jaga negara kesatuan Republik Indonesia. Insya Allah Indonesia semakin jaya. Amin Allahumma amin. Goh, wis 1:30 pengajiannya wis rampung. Lah ora urun cerewet. Kan aku capek. Ya lah game cilik ngopo ndelok jam. Jam alba yang gaya. Waduh, langsung delok jam delok game cilik. Iya. Dek, kowe mbiyen janji karo aku nglakoni tresno suci kanthi ikhlas tekan mati, ning nyatane ngapusi cidra ati iki netes eluku mili deres ning pipi. Oh, ah. Cendol dawet cangkemmu. Ya, terakhir selawat terakhir nyanyikke Hasan. Saniki kabeh ya Hasan rabi porong to Hasan iki? Dereng. Atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama ra duwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno. Apa iki wis jamane cacah enom kelangan akhlake wong tuwa diseneni guru ya digepuki ayo rene kendang ngaji. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awwalin muhtarimin. Oh, wis. Kabeh ngadeg selawat hasbi robbi ndonga bareng-bareng. Kula wis kesel. Yuk, kabeh ngadeg ampun kundur sakderenge ndonga. Sing ngurung ndonga wis mulih muga-muga bokonge udunen. Lak sing meteng muga-muga lak semulih anake kaya Hasan. Ireng. Amil ya dongake. Amin. Hasbi Rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Niki diwaca sing khusyuk, sing kagungan hajat ditokke krenteke. Ning omah bojone nakal ditek krenteke muga-muga bojoku solekah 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 solekah. Duwe hajat nyuwun hajat dikabulke kalih Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sareng-sareng Hasbi Rabbi Jalallah ma fi Nur Muhammad. La ilaha illallah. Hasbi Rabbi. Ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Terakhir ingkang langkung khusuk. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ya Maha Rahman, ya Allah ya Maha Rahim. Perkenankanlah kami hamba-hambamu ya Allah di tempat yang baik, di acara yang baik, ketika kami dikumpulkan bersama saudara-saudara kami yang baik. Perkenankanlah kami hamba-hambamu mengangkat dua tangan kami, menengadahkan kedua tangan kami, mengkhusyukkan hati dan pikiran kami untuk bermunajat kepadamu ya Allah. Begitu banyak karunia rizki, nikmat yang kau berikan kepada hamba-hambamu ini ya Allah. Tapi semua kenikmatan itu ya Allah kami balas dengan perbuatan dosa. Semua kebaikanmu kami balas dengan kesalahan kami. Semua anugerahmu kami balas dengan kemungkaran kami. Untuk itu ya Allah perkenankanlah kami malam hari ini untuk bermunajat kepadamu ya Allah. Kami meyakini ya Allah, kalau seandainya dosa kami sebesar kapal, maka ampunan dan maghfirahmu lebih besar daripada lautan. Untuk itu ya Allah ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni kesalahan kami ya Allah. Ampuni kemaksiatan kami ya Allah. Ampuni kekhilafan kami ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami yang besar maupun yang kecil ya Allah, yang terang-terangan maupun yang tersembunyi ya Allah. Ya Allah ya Rabb, ampuni pula dosa kedua orang tua kami. Ampuni dosa bapak ibu kami. Sayangilah mereka ya Allah sebagaimana mereka menyayangi kami. Kasihilah mereka ya Allah sebagaimana mereka mengasihi kami. Ampuni pula dosa para pemimpin-pemimpin kami ya Allah. Tunjukkanlah mereka ke jalan yang lurus, yaitu jalannya orang-orang yang kau cintai, bukan jalannya orang-orang yang sesat, yaitu jalannya orang-orang yang kau murkai. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah bangsa kami bangsa yang senantiasa akur ya Allah. Jadikanlah kami bangsa yang damai. Jadikanlah kami bangsa yang rukun, sehingga mampu membawa kejayaan keberhasilan bangsa ini ya Allah, menjadi bangsa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jauhkanlah kami dari perpecahan ya Allah. Jangan pernah jadikan bangsa ini tercerai-berai ya Allah. Jadikanlah kami bangsa yang satu, yang senantiasa berideologikan kepada Pancasila dan menjadi negara yang satu, negara kesatuan Republik Indonesia. Jadikanlah kami anak bangsa yang saling menghormati walaupun kami berbeda ya Allah. Jadikanlah kami bangsa yang senantiasa toleransi terhadap perbedaan yang ada ya Allah. Untuk itu ya Allah, satukanlah kami di dalam negara kesatuan Republik Indonesia. Selamatkanlah bangsa kami ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang hadir di tempat ini ya Allah, dengan hati yang ikhlas untuk mengharap ridhomu ya Allah, maka malam hari yang mulia ini ya Allah, tumpahkan ridhomu bagi kami ya Allah. Siapapun yang hadir di tempat ini dengan penuh khusyuk dan keikhlasan ya Allah, berikan rahmatmu kepada kami ya Allah, berikan rahimmu kepada kami ya Allah. Siapapun yang hadir di tempat ini untuk mengharap belai kasihmu ya Allah, berikan kepada kami kasihmu ya Allah, Berikan kepada kami sayang-Mu ya Allah. Siapapun yang hadir dalam keadaan sakit, angkatlah semua penyakitnya ya Allah. Sembuhkanlah seperti sedia kala ya Allah. Siapapun yang hadir di tempat ini ya Allah, hatinya susah, sekembalinya dari tempat ini Engkau bahagiakan ya Allah. Siapapun yang datang di tempat ini dengan penuh hajat, cita-cita dan doa untuk itu ya Allah, kami mohonkan kepadamu, kabulkan doa kami ya Allah. Kabulkan permintaan kami ya Allah, kabulkanlah hajat kami ya Allah. Siapapun yang datang di tempat ini dengan kesusahan ekonomi ya Allah, kami mintakan kepadamu ya Allah, rezeki kami Engkau yang tanggung, maka berikan rezekimu kepada kami ya Allah. Siapapun yang datang di tempat ini ya Allah dengan keluarga yang berantakan, bahagiakanlah keluarga kami ya Allah. Berikan kepada kami kebaikan di dunia ini ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, pekerjaan yang lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan pula kepada kami kebaikan kelak di akhirat ya Allah. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa neraka, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar, dan jadikan akhir hidup kami husnul khatimah. Dan tatkala Engkau panggil kami ya Allah, jadikan kalimat terakhir yang keluar dari mulut kami ya Allah, bi qauli la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sareng-sareng la La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Wahtim lana minka bil khair wa ya khairun nasirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sarang-sarang uripe slamet, matine slamet, uripe slamet, matine slamet, uripe slamet, matine slamet, uripe slamet, matine slamet, uripe slamet, matine slamet ya Allah. Uripe slamet, matine slamet, uripe slamet. Hayatus salam, mautus salam, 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 hayatus salam, mautus salam ya Allah. Hayatus salam, mautus salam, hayatus salam. Ditutup Fatihah sekali untuk Indonesia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah untuk negara kesatuan Republik Indonesia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.